Bengi iki aku diderekke dulurku lanang Mas Gareng. Sajake wis rawuh. Alhamdulillah yo, serampatke Mas Gareng tampil ke depan. Ngene, yuk. Ya, selamat datang Mas Gareng di Bumi Singkil tercinta. Alhamdulillah. Ya, ditoto dhisik napase Mas Gareng. Bertiga arep kalih kanca-kanca ya to, diaringke dhisik napase, ditoto penggalihe. Ambil napas. Tarik, lepas. Tarik, lepas. Nggih, alhamdulillah wilujeng rawuh Mas Gareng. Nggih, sugeng dalu Mak Cangik. Wilujeng dalu nggih. Pak Dalang. Nggih, nggih Mas. Sungkem bekti kula. Nggih, derek ngiyup, derek nunut. Pak Dalang dalu niki. Alhamdulillah. Sowan leladi wonten Singkil nderekipun Kecamatan Balong. Balong, Nggih. Kabupaten Ponorogo. Alhamdulillah saestu saged kepanggih kalih dulur-dulur mriki tambah seduluran nggih Pak Dalang. Nggih, tambah sedulur kuwi manfaate jan luar biasa Mas. Iya toh? Sing akeh dulure dipenakke nggone golek rejeki, ya toh? Dipanjangke umure. Nah, kuwi mesti. Dawake umure tambahi rezekine tentrem ayem keluargane. Ngoten nggih Pak Gurit. Nggih, leres Mas. Leres penonton tumplek blek. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin nonton wayang semene akeh niki nandhake Singkil, desa Singkil, desa sing budaya tresna karo budayane dhewe, budaya lan seni tradisi nggih menika wayang kulit. Alhamdulillah. Wah, hebat masyarakat sing hebat saestu niki Pak Gurit. Pantes kanggo contoh warga masyarakat niki kekompakan kerukunan. Tanpa adanya kerukunan hidup ora bakal bisa tasakuran sing hebat Mas Gareng. Hebat saestu niki ndadekke semangate sing nyambut gawe Pak Gurit. Mayang utawa dalang, pengrawit, sinden, dagelan ki nek ditonton piyai semene kathah iki semangat sing nyambut gawe. Wah niki umpama kula dalange tenan. Penonton kaya ngene oke iki wayangan tak barke sesuk jam 11 awan ngene. Semangat Pak, semangat. Saking semangate
nggih. Kaya semangate warga Singkil langgene nguri-uri budaya klebet tradisi bersih desa. Ngresiki desane luar saka Suker lan Sukerto. Karya ayom ayem tentrem tebih saking sedaya godha lan rencana caket kabagyan kamulyan Singkil manggih gesang ingkang sarwa keleresan. Amin. Naringan rejeki ingkang kathah melimpah berkah barokah. Amin Allahumma amin. Keturunan soleh lan solehah. Amin. Singkil sadun sak turun selamat donya lan akhiratipun. Amin Allahumma amin. Ya rabbal alamin. Sedaya memala saged sirna entek ketamplek kendang kintir kali kesentir kecemplung kedung kali bengawan keseser werambles ilang musna kecocok-cocok tunggak kayu jati Danalaya tulak sawan Bali dalan. Singkil sehat jasmani rohani Allahumma amin. Bar nanggap wayang sing sakit teko ngomah pinaringan sehat Allahumma amin. Tombone mayar ora sah guak-guak duit neng rumah sakit ketemu jodoh tombone gampang paribasan ditapli njet mampet diblutul ngopet kingsep sawuri sarem lerem tuncepi lombok abang ilang demit ora ndulit setan ora doyan. Nggih. Luar biasa. Luar biasa. Sing kula ngapalke 3 sasi Pak niki. Japa mantrane kok ya apik ya. Nganti kula ora nampa job niki 3 sasi. Kanggo ngapalke mantra. Ngapalke niki khusus nggih Singkil juara mriki, Pak. Kandhane. Alhamdulillah tambah seduluran. Wong niat kula ki rene ya mung arep golek seduluran kok, Pak. Sing penting kuwi. Sing penting ki seduluran. Kula ora mikir napa-napa sing penting tambah seduluran. Tambah seduluran. Nyatane akeh dulure dasare dulure apik-apik lagi teko ki wis grabiak semanak suguhan kabeh didukke ya ta? Wah, dugi kan kuwi sekolahan to niku. Hah? Sekolahan napa-napa transite. Nggih, sekolahan. Enten SD. Piyayi mlebu mengke menawi nguyuh enten mriko lah sing arep duyuh ke apa wong orang disuguh. Saking gatine panitia. Teka ae. Saking gatine panitia. Grapyak. Bar kuwi terus metu kopi. Nah, metu kopi limbukan teko. Alhamdulillah berkah barokah. Berkah barokah. Wah, teko panggung iki jenenge dagelan tiba kemil. Tiba kemil. Wayah gambleh suguhan teko. Lah iya. Engko gamblehe wis sampe tuguhan entek. Pokoke tenang aman. Aman. Akeh kok. Karang Taruna Wilujeng Makarya hebat. Karang Taruna napa, Mas? Karang Taruna? Ngepres napa? Ses. Oh, ses. Garek nambahi dor dadi ses dor. Hebat Karang Tarunane hebat. Sopan santun dijaga, etika adab ketimuran ora ilang. Ya. Lho ngagem hem, kopiahan, celononan, sepatunan, batikan hebat ngeten iki. Karang Taruna nggen kula ora ngene iki kok Pak Gurit. Maksud Mas? Nganggo sarung wae ngepir. Terus nganggo kaos oblong mburi enek tulisane. Tulisane apa? Minum bio moringa ngono. Alhamdulillah. Nggih. Se alon-alon. Ditoto dhisik. Kula iki mesake nenek piyayi ndodok ngene kula ngadeg kok kerakepen nak rasane. Nggih. Masugatan banyu mili iki ya ngene iki. Nggih, wah mboten mung banyu mili niki banyu grojok niki. Kerdusan enten terus apa bakso apa? Bakso. Komplit. Tak tinggal ngomong baksoku garek 5 glinding to. Ocen gur 5 to. Oh lah ya wis ya ora apa-apa berarti cek utuh ngoten. Cek utuh. Ngapunten Pak Triyono, ngapunten Pak. Dadi cek utuh. Ngapunten lho Pak, ngapunten. Kula niku wonge nek nggon panganan latah kok saiki. Pak Triyono sinten? Pak Kapolsek. Wis kenal sampean? Kanca akrab. Pak Kapolsek Balong kanca akrab sampean? Pak Triyono. Lha niku sing nyekel kula. Omong nemu. Tak kira kanca sekolah apa piye ngono. Mlaku-mlaku pinggir dalan teng Balong mriku nemu dadung 2 meter kula dihukum 2 sasi kok. Dadunge kok iso 2 meter? Kok dadung sepele 2 meter kok 2 sasi? Nggih, kok kleru pasale. Nglemprak teng dalan lho kula jikuk niku katu napa dihukum 2 sasi kula. Sababe dadunge katutan pedet ngoten lho. Kula jane ya ora salah wong aku jikuk sakanu dadunge pedete nusul kok. Melu kok. Bekti kula sungkem kula Pak Triyono matur suwun saking Kepolisian Jaya Selalu Kepolisian Negara Republik Indonesia. TNI tetap jaya. NKRI
harga mati. Abadi. Abadi. Pancasila sakti. Matur nuwun duwe gawe kaya ngene hebate bapak-bapak saking Kapolsek Rawuh beserta jajaran saking Koramil Pak TNI nggih Rawuh. Nandhake masyarakat iki ditunggoni iki tentrem ayem. Tambah kukoh bakoh. Ya betul Mas, betul. Alhamdulillah saestu. Nggih. Sampun pikantuk sedaya? Sampun. Nggih. Kula baksone dereng. Oh, entah nang kene iki sedulur tenan kok, Pak. Ya turi kok. Nggih, muga ketrima sesakan leladi wonten mriki tambah sing seduluran. Mergo kula iki ora golek dhuwit, Pak. Nek dhuwit ngomah pun enten kintalan. Nggih, dhuwit wis kintalan ngomah. Sing penting pas seduluran. Dhuwit niku nomor 5 munggah, 6 bahkan 17 munggah. Sing penting seduluran. Tenan Mas. Lho, saestu, Pak. Dadi sampean rene iki 2000, 10.000 sak yuta sedulur niku kurang kanggone kula. Ning nek musuh siji pun kakean. Nggih, Pak. Oh ngono ya. Kula rene ora golek musuh ning golek sedulur. Nek golek musuh ngomah wis cemepak. Ngomah wis eneng musuhe. Pun enten. Aku mara tuwa turu duya ndase dadi musuh Pak nika. Oh seneng kuat to. Ning nek golek seduluran iki direwangi munduk-munduk wae kala mangsa urung ketrima. Mula pangajape tambah sedulur apa meneh Mas iki metune apa meneh. Wah, jan dagelan muni nggon syutingan lepekan tok metune kerdus nggih. Anu dalange mboten poso Mas, poso. Matur nuwun. Ngiras mates, ngiras ngirus. Kejaba syukuran bersih desa, ugi menika syukuran PTSL. PTSL. Saking Badan Pertanahan Nasional. Badan Pertanahan Nasional. Ora pertahanan, pertanahan. Kleru lek maca ki mau. Nggih. BPN. Diucapkan selamat gini masyarakat sekarang sudah mudah mendapatkan surat sing jenenge sertifikat tanah. Alhamdulillah. Sah Mas ya? Nggih, ngen kula metu Agustus wingi, Pak. Nek ngurus piyambak larang. Ning melalui PTSL niku alhamdulillah Agustus ndulalah wong ki nek lagi kebejan ya, Pak. Agustus tanggapan rame. Sertifikat ndulalah metu. Rebo metu sertifikat, lah kok Kemis kula ditanggap teng BRI, Pak. Wah, hebat no. Gareng tok niku 105 yuta. Alhamdulillah rezeki ki ora bakal kleru. Nggih, mung gareng tok Pak. Rono syarate nggawa sertifikat ngoten. Rebo metu Kemis pun sowan wonten mrika, Pak. Ya cepet mencaire to. Lah piye wong nggo ngragati anak kok piye lho, Pak. Ya. Anak akeh ki ya kudu diurip-urip utawa bapake corengan ngene iki ya mergo kanggo anak kok pripun. Ki cita-citane anak niku ya kudu napa terwujud kaya masyarakat mriki gula wentah putrane soleh-solehkah cita-citane kabul kabeh. Ora kabul dagelan lho ya. Kabul kabeh. Kabul kabeh. Oke, anak kula enten 3, Pak. Anak sampean 3. Cewek cowok? Cowok, cewek. Oh, cowok cewek. Niki sing cowok mbarep niki wonten Dinas Irigasi Bengawan Solo. Wah, Dinas Irigasi Bengawan Solo. Hebat no. Niki penanganan pelebaran sungai Bengawan Solo. Bagian gogoh wedi, Pak. di jogoki wedine. Bengawanane ben jembar aliran aire ben lancar ngoten niku, Pak. Tak kira sing nyapa. Nggih. Sing lanang nomor 2 Waloyo nika alhamdulillah. Wonten Kedubes RI Jakarta. Wah. Kedutaan besar. Ora percaya nek tak omongi. Jakarta, Mas. Nggih. Kedubes RI Jakarta. Ya sukses to? Nggih sukses ten ngarepe dodol mie ayam, Pak. Ngarepe. Angger mie ayam Waloyo ngoten niku anak kula, Pak niku. Pinarak mengke, Pak. Mie ayam Waloyo. Ya, sing ora apa-apa, sing penting sehat awake. Nggih. Nomor 3 tes SMP, Pak. SMP. Sampun sing ngomong meteng sapa? Sing cewek mau SMP. Sing dene ngenyek kula Pak jare anak kula wis meteng ngenyek. Malah pun nglairke Pak niki, Pak. Nggih. Senengane kok. Ya wis pokoke taruna ngungkuli bapa.
Pangudange Sudarmo yo ngono kuwi. Nggih, dadi generasi muda, generasi milenial, generasi Z sing wonten Singkil, inilah nanti yang akan membawa kemakmuran dan kesejahteraan Singkil untuk masa depan. Tepuk tangan untuk generasi muda. Ya. Di mana-mana banyak demo, ning Ponorogo hebat. Ponorogo cerdas, Ponorogo pinter, Ponorogo juara, tidak mudah terprovokasi. Luar biasa. Saking apike Ponorogo. Nggih. Saking hebate Ponorogo. Wingi Solo demo, kula ya saking ngayel. Nggen kula ya melu demo, Pak. Ya melu. Demo masak mie ayam, Pak. Ngisi acara pitulasan nih. Boleh mendapat jenenge mengutarakan aspirasi ning aja lali wong Indonesia ki adat ketimuran sopan santun Angkah ungguh iku kudu digawa. Jangan membentur-benturkan masyarakat dengan aparat. Lho, iya korban iki malah aparat yo karo masyarakat. Ya. Kula wah saestu tenan. Kaya Pak TNI, tanpa Pak TNI bagaimana Indonesia? Ayo. Tanpa Pak Polisi lho, coba sing arep turu angler piye masyarakate. Lagi ngoten to, Pak? Nggih, betul. Nggih, mula diarani polisi. Ada artinya, Pak. Polisi. Nggih. Iso negesi, Mas. Lho. Coba, anak Pak kula Polisi. anak kula ponakan niku ndandim lho, Pak. Nggih. Dandim. Dandan dinamo. Ira ndandim nang dan ramil. Seragam bedil Dan telaku kodim. niku malah. Salah muni bahaya. Polisi 3 unsur kata. 3 unsur kata. Ya, poli dan si. Po. Posisinya selalu di tengah-tengah masyarakat. Terbukti di bumi Ponorogo. Malam hari ini. Terbukti malam hari ini. Nah, terus Ya. Li. Angger nggon li kok cetomen to kowe iki. Lindungi masyarakatnya selama 24 jam non-stop tanpa leren. Lho, nggih mboten, Pak? Tanpa leren. Iki penak-penak sare ning beliau Pak Triyono dan jajarannya tetep rawuh. Ngayomi masyarakate. Nek apa-apa masyarakate mbok jam pira mesti semprung. Nggih, rekoso, Pak. Rekoso meneh ya RT niku rekoso. Kula ki ya dadi RT ya rekoso, Pak. Mancal sarung jam 10 wengi dok Pak enten wong kecelakaan RT-ne. RT-ne iki cucuk sih. Nggih kula kan RT. Jam 12 wengi mapan turu dok Pak enten wong lairke RT-ne. RT-ne digugah dhisik. Paling repot. Jam 2 wengi dok Pak enten wong demenan aku meneng ae. Iya. Lah kok malah meneng? Lah sing demeni kula dhewe, Pak. Meneng ae ben. Niku wau li siap melayani dan mengayomi masyarakat. Hebat ngeten niki. Sehat selalu ya Pak Triyono. Alhamdulillah. Kula nek dadung ampun dicekel melih ya Pak. Matur nuwun. Wah, niki agenda tahunan nggih Pak sih. Agenda tahunan. Tahun wingi nggih panjenengan Pak Gurit. Alhamdulillah nggih. Wah. Lah kok ora kabar-kabar. Urung jodoh. Ya. Alhamdulillah. Kula dikancani sinten niki? Iki seniwati kita ada 7 bintang tamu ada 1. 7 ki tegese entuk tujuan. 7 ki entuk pituduh lan pitulungan warga masyarakat Singkil. Tansah entuk pituduh pitulungan diayomi dening Gusti. Alhamdulillah. Dikenalke lawan warga masyarakat. Uga kudu kenal kalian jenengan napa Mas Gareng. Yang dari sini seniwati kita Mbak adikku sing sangka Kecamatan Bungkal, Nduk Vela. Saking ini Vela. Vela. Oh, alah. Ilate wong tuwa ki nyantol luntu, Nduk. Harmoni Vela dadi Pela. Ya, Vela. Mbak Vela. Daleme ngendi no? Bungkal. Kecamatan Bungkal. Isih sekolah. Kami ke Diasto. Ya. Ya, ora coba. Isih sekolah ya, Nduk. Masih. Vela, Bungkal. Ya. Ibu namanya? Murni. Kowe iki Vela anake Murni. Bener. Ya. Sampe wis kenal. Iki bapak, Nduk. Kok iso iki bapak sembrono kuwi ya? Aku mung rono wengi-wengi mung titip kathok lho kok dadi kowe lho, Nduk. Vela anake Murni. Alah, ya.
Saiki iya sekolah ning endi saiki, Nduk? Kula Nggih. jenengan tebak. Ya ning Bungkal kono. Heeh, jarene bapake. Nah, Suwe, bro. suwe ora ketemu nggih. Suwe ora ketemu, Nduk. Bapak amnesia to. Ora kuwi mung kula nuwun nginguk lawang terus ngalih ngono lho. Keblasuk. Nek ngaten nyuwun sangu. Bapak lagi golek, bapak lagi golek. Wah, ngerti ora tak daku anak ngene iki. Ya, sekolah Bella. ning Sela. Kula pun lulus. Oh wis lulus. Nggih. Oh iya iya iya. Ngaku wis SMA lho, Nduk, menti sangoni. Lha nggih. Lah terus bapake kok Kasih SMA to? Heeh, ngaku SMA nae. Kuwatir, engko tak sangoni, Nduk. nggih. Aku nek nyangoni ora gemen-gemen. Tak sangoni donga pangestu, muga-muga sekolahmu pinter. Amin. Nek mung dhuwit iki kalah karo donga Oh kok. iya Nduk. iya. Ki Ya lanjut. Ki wolu. Belae. Asmane sinten Cahayu? Dalem Ana. Ana. Nggih. Ana sapa jangkep? Anak Aura. Aura. Ana Aura. Oh iya iya. Nek saku anak Konda. Ula niku ula Ula. nggih, ula. Mbak Ana dalem endi? Kula saking Badekan. Saking Badekan. Badekan. Cek sekolah. Tasih. SMA, SMP. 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 Kelas pinten, Dok? 3 kelas 3. Sampun meteng ping kathah. SMP jebule sampun meteng ping pirang-pirang ngoten to? Tanggaku ya SMP umur 85. Sampun meh pejah. Ya lanjut sebelah. Iki sebelah. Heeh, iki adikku sing sanga Sampung. Nggih. Kecamatan Sampung. Kula Dwi Lestari, Pak Gareng. Apa? Dwi Lestari. Dwi Lestari. Nggih, Iki dalem ngendi, Nduk? Sampung. Sampung. Garwamu, putramu pira? Kalih. Loro. Nggih. Program KB supayane Ponorogo sukses. Ning jenengan niku mboten titip kathok to? Ora. Program Ora teko KB. Sampung kok. Nah, 2 anak saja cukup ya, Dua Pak. anak cukup, oke. Wadene kula kowar-kowar ngene iki Ah. anak kula dhewe kok pirang-pirang. KB-ne kleru kok, Pak. Lalu gue nopo? Bojo kula kan KB spiral apa suntik malah KB-ne pil. Heeh. Salah kedaden. Heeh. Pile teko gulu kathok wis mlorot teko dengkul, Pak. Jadi kalah sik. Kalah dhisik. Lanjut. Heeh, terus e? Ya, terus e. Iki adikku sing saka Jambon. Jambon. Kecamatan Pulau Jambon. Utari, Mas Gareng. Utari saka Jambon. Heeh. Iki komplit pokoknya kecamatan Ponorogo, kecamatan wis ndereke. Pokoknya sing melu wajib Heeh. melu kecamatan Ponorogo. Heeh. Liyane Ponorogo kon golek wilayah dhewe. Oh iya, cocok. Nggih. Ki saka Ponorogo. Heeh. SMP, Nduk. Dalam SMP apa SMA? kula SMP. TK. Isih TK? TK, Mas. Semene TK iki SD ora wis nguyohi gurune. Nenek wong tuwa takon kok senenge di. Nduk Utari sing saka Jambon. Tari Jambon. Sebelahe meneh. Sebelahe. Kula Yuni Pak Gareng. Kuwuru takon kok wis semaur sih. Iki sinden iki sregep kok urung ditanggap wis moro kok. Ben cepet. Oh, urung takon kok kula. Ah, Daleme pundi? Kula Badekan. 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 Iki ya Dekan. SMP. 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 Oke. Sampun manak ping kalih. Ora apa-apa, sing penting tentrem ayem rezeki lancar. Nggih, amin. Nah, sebelahe. Lanjut. SMP. PAUD. PAUD. PAUD, Mas. Asma sinten? Asma sinten, Bude? Purwaningsih, Le. Nggih, Bude. Ya muga-muga paling sehat ya, Le. Nggih, Dik. Amin. Aku dilele. Lah piye? Mbok Dik. Wah, wajibe le marani Mbok Dik. Mik Dik. Kula keng Malah. Madiun. Oh, daleme Madiun. Dari Kecamatan Kebonsari Madiun. Nggih. Lanjut. Sinten asmane Mbak Yu? Bu Hesti. Kula Bu Hesti, Mas Gareng. Dalemipun pundi Bu Hesti? Badekan. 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 Dekan. Ah. Pun matur nuwun pun dikenali kabeh. Isih siji. Ndi? Kae sing sebelah sana, sing kulon dhewe. Lho tak kira geber wayang kuwi mau. Heeh.
Oh. Ya kenalan dhewe. Jantre nek teng kula niku Pak Degareng ki sentimen. Ora sentimen. Lah nyatane ngono wong ya enek nyawane lho iki. Malah wis metermen aku ora mung sentimen, wis metermen. Oh. Ya, sebagai mentara Mas. Mbak Lala tampil ke depan. Ya, ya. Ya, dulurku itu sing Songo Purwantara tampil ke depan. Ya. Jane kula pengen spot kula niku padha karo Pak Degareng lho, serampat Apa ngono. kuwi? Soale jenengan ki sentimen ning aku. Ngene. Piye? Dituruti mawon, Pak. Nah, aku pokoke nyilih serampate Pak Degareng. Gawe leganing liyan ki entuk pahala sing gedhe. Oh iya. Nggih ta, Pak? Heeh. Diserempek apa? Diserepek mboten kersa. Nah, Nyuwune apa, Nduk? serampatmu enti Pak Degareng. Aku nang kene. Oh, MT-nya. MT-nya, MT-mu. Diserampatke. Aku pengen serampatmu. Dituruti. Nah, Sapa ngerti? aku pengen serampatmu ketoke penak. Nah, yo kok kono. Ya. Tunggu sik. Tak turuti, Nduk, karo Nah. kanca-kanca. Sapa ngerti iki permintaan terakhir. Ora aku Maksudnya nek sesuk nek nderekke Pak Gurit wis ora nganggo serapat meneh ngono lho aku maksudnya. kok nek ngono kuwi. Oh, iya. Ora. Soale aku ro serampatmu kepenak. Iya penak nyat serampatku sendal swalo bolong. Yo. Ya, selamat ke Mas. Ya, yuk. Sik Mas, hop. Aku wedi Mas ngono nek permintaan terakhir. Ora. Gak situ aku wedi. Maksudnya sesuk isih nyerampat meneh dadi ora terakhir iki sesuk. Wedi aku san nek ngono kuwi. Liyane. Oh, liane. Ya wis. Kowe nunggu tak pilihke, tak Ya. pilihke. Ah. Ndang metu kok. Wis ta. Yuk. Alang keke Mas. Mas, hop. Walang. Hop. Balik serampat ketoke penak serampat. Jarene wedi. Serampat. Apa? Yo. Ya. Iki serampat iki. Os. Bayo. Ya. Yuk. Ya. Yuk. Mas, tukang kendang, halo. Heeh. Hop. Hop. Versine iki ngono, ana alon terus ana cepet. Aku wedi Mas nek cepet kuwi aku wedi, udu permintaan terakhirku. Samarku kok nek ngono. Kaya aku mau nganggo. Nek ngono aku wedi sampean dhisik. Lah aku wis mau kok. Maksudnya permintaan terakhir kuwi lho. Ora. Ngene Pak Degareng. Iya, tulungi. Nah, iki. Laju jan. Suwira ketemu. Alhamdulillah. Mbak Lala, Nggih. Beliau Cinta Lu. Sugeng dalu Pak Dalang. Nggih, alhamdulillah malam hari ini awake dhewe bisa sowan ana halaman Balai Desa Singkil. Mas Nggih. Garing sakonco. Mas Silaturahim ana Mbah Lurah segenap warga masyarakat Singkil. Nggih, Perasaanmu piye perasaanmu? Perasaanku
kula remen sanget saged sowan wonten mriki nggih Pak Dik. Iya seneng. Lah Wong inggih menika ditanggap kok, Nduk. Oh, ki ora ngono barang, Pak Dik. Kula iki nek dulur karo duit tetep abot. Lah ya wong iki seneng mergo Duwe. ditanggap. Nah. Coba kowe wengi iki rene kon mulai sekolah kuwi lak kolam kuwi lak ya Lah yo mestine yo ora ngono to Pak Dik. tambah sedulur. Nah, betul. Iya. Waduh. Warga Singkil kompak sanget. Alhamdulillah. Lah, inggih. Waduh, Pak Lurah lenggah wonten mriku. Kalian Bu Lurah. Pak Kalian Bu Lurah. Mbah Lurai energik. Nggih, Pak Camat ugi taksih lenggah. Alhamdulillah. Nuwun. Pak Kapolsek wonten. Terus Pak Dan Nggih, Ramil Pak ada. Dan Ramil wonten ugi sedaya kepala desa Kecamatan Balong Rawuh. Alhamdulillah. Nggih. Jan Gareng kompak. tralala. maksudnya piye? Lah yo gareng Ya aku gareng tralala. Nama panggung. Rawuh wonten mriki. Luar biasa. Sliramu sapa? Kula lala. Lala sapa? Lala tok. Lala. Kok jenenge meh padha. Tok. Lah nggih jeneng kok padha ya. Trah. Terang. Trah tralala. Terang tenan. Mbak So, Lala. nggih. Mbak Lala sapa ki? Lala. Mut. Iya. Nggih, betul. Lalamut. Piye Pak De werdine? Lala permen ngono wae. Yo. Terima kasih diucapkan kepada panitia, Ya. tidak lupa Bapak Dianto, Pak Haji. Nggih, terima kasih ugi sedaya warga masyarakat, mugi sedaya menika warga masyarakat ingkang rawuh wonten mriki. Ibu-ibu tansah disapa ndak? pinaringan sehat. Ibu-ibu disapa, ibu-ibu di sini Iya, lega. ibu-ibu sedaya sehat ya Ibu. Waduh, luar biasa. Alhamdulillah. Matur sembah Semangat, semangat, nuwun. semangat. Ampun ngantuk rumiyin nggih. Siap nika lho Mas Gareng. Ibu-ibu tenan nonton wayange kerudunge anyar kabeh kok. Ya iya. Nggih. Elok. Pengajian tuku kerudung anyar. PKK kerudung anyar. Betul. Padha nggen kula ngoten niku. Kene sampean yang ngono? Iya nggon kuwi arep PKK tuku kerudung sing merek Manohara. Numpak sepur kelinci. Ibu-ibu masa kini kok. Tuku kerudung. Senam Terus? tuku kerudung. Wah, tenan apa-apa iki anyar terus. Wong sing lanang lho sarunge ngantek ngempir. Nggen kula. Kaya bojoku Mas Gareng. Oh, Mas Gareng, kaya bojoku ning omah iki ya ngono kuwi. Oh, garwane sampean ngoten Mbak Limbo. Duwe kanca anyar sing akrab wis ngalahke dulur. Nggih. Lah, Heeh. Tukang paket. pendinten mara padha. Itulah keistimewaannya para ibu-ibu Mas Gareng. Lah jenengan kan piantun kakung. Lah umpamane yo wis ngopeni piantun putri kados ngoten niku. Jan sae. Dan rekosane wong lanang penak. Penak sing wedok. Mbak Lala, Ya ora penak yo enek ora penak dalan. Mas Gareng, Nggih. malam hari ini tidak komplit jikalau Mbah Lurah tidak naik ke panggung. Nggih, Tuan Mbak Lurah rumahnya, Ibu. tuan Song-song rumahnya, agung. Song-song Agung. Sing Monggo, nata jejere adil wonten desa Singkil Balong. Monggo Mbah Lurah, Mbak aturan Lurah. jumeneng, Mbah Lurah. sebagai Mataraman. Yuk, temange Singkil Pak tampil Dewan depan. Nenggani taksian. Monggo Pak Lurah. Monggo Bapak. Monggo Mbah Lurah. Timun Oh. Tok tok. Pak Gurit Nggih. nyun pangapunten Ah, ah. kula sowan wonten Singkil nggih nembe sepisan niki. Nggih. Perdana. Perdana. Mila pepatah mengatakan tidak kenal maka tidak sayang. Oh. Sugeng dalu Bapak. Sugeng dalu. Dipun tepangaken rumiyin Bekti Pak. kula sungkem kula nyun pangapunten paring asma Pak sinten nggih? Sampun tepang to mesti niku. Saestu dereng Pak. Ngoten. Nggih nggih. Pak Arifin. Oh Pak Arifin. Mbah Lurah Asma Arifin. Kinarya Japa. Asma Kinarya Japa. Pripun Mas Gareng? Arifin.
Ari niku seneng, Vin niku weweh, tegese seneng sedekah. Amin. Wih, jan pinter, hebat nih Mas Gareng, apik. Bapak Arifin dari kata Arif, Arif itu bijaksana panjenengan. Arif bijaksana, pokoknya Arif iki. Arif, Seneng sedekah. Nyodakohke hidupnya didedikasikan untuk noto masyarakat. Nggih ngoten Pak nggih. Dasare piyayine ganteng, Sik timur. batike apik. Mas Batik kok Gareng. iso. Niki batik lokal mriki nggih Pak nggih. Ponorogo nggih. Batik pundi niki Pak? Pak Lurah. Batik mriki nggih Pak nggih. Alhamdulillah Yai kok. Sampeyan yo pengen batik niki Pak De? Hah? Pengen batik niki? Pengen wong apik kok. Lah nggih. Terus pundi? Mbak Lurah, Mbak monggo Lurah. menika langsung nyanyi kalih Mbak Lala, monggo. Nek cara dawuh sore mau kan sampai paring dawuh Mas Gareng. Pancen perundang-undangan aturane enggal niki. Saking kabupaten harusnya kalau ada acara hiburan apapun di situ ada lurah utawa kepala desa wajib nyanyi. Satu, kedua wajib ninggali. Ninggali pesan terhadap masyarakat. Himbauan-himbauan dan doa untuk masyarakat. Aku mesti. Apabila lurah tersebut utawa kepala desa tersebut siji ora gelem nyanyi, loro ora gelem ninggali, maka pasal 3 lurah utawa kepala desa tersebut akan dimutasi jadi linmas. Undang-undangmu kuwi. Kita Mbah Lurah pripun? Lah nggih, siap saja ya Mbah ya. Nggih, Nderek mawon. Gua bilang ibu kersa minggah dateng panggung, monggo ngrencangi Monggo, Bu Lurah. Bapak. Anu Bu Lurah. Nggih. Oke, Bu Lurah monggo, monggo Bu Lurah. Jambi saya. Sebagai matarawan, Bu Lurah kita ya. Ayem, ayem, ayem. Wilujeng rawuh Bu Lurah. Tambah ayem Pak Gurip. Heeh to. Ngoten niku. Nggih, Pak Lurah pun jumeneng. Heeh. Susul Bu Lurah garwane. Ayem tentrem. Mergo Piyai Putri ki lak pedaringan. Tempat menyimpan utawa ATM. Ning tenang Pak Lurah. Pokoke Bu Lurah niki sampean tenang mawon. Wis piantune niku. Mula lho iki tulodo kanggo masyarakat. Iki sing diarani istri, sing iki sing diarani suami. Nah, betul. Istri kuwi isnya istana. Istana. Ya, istana. T-ne kuwi tempat, R-nya itu ridho, I-nya ilahi. Nah, jadi iso dadi kepala desa mergo entuk dongane saka ibu kepala desa. Kuwi istri. Lah suami. S. Semua. Terus apa? Lah ya apa? Lho hurufe kuwi lho kok apa? Oh. Uang. Semua uang. Nah, M milik. Terus I. istri. Wah. Semua uang milik istri. Dadi engko Heeh. istri. Lah iki pokoke wis nek Kok Bu niki selaku istri ATM, sing duwe ridho ilahi. Monggo Mbak Lurah niki nembang napa Mbak Lurah kareh Bu Lurah nyanyi napa? Ngregengaken nggih mawon, Lintang Inggih. Asmara. Lintang Asmara Mas. Siap. Ya, Lintang Asmara. Lintang Asmara. Kula badhe nembang? Oh, kerencange. Anu, mboten saged nembang. Ya iso ning dalem. Kalih Mbak Lala mawon. Kalih Mbak Lala. Dadi Pak Lurah kalih Mbak Lala. Nggih. Terus jenengan kalih kula mriki. Ngeten. Kersane mboten mengganggu. Mas Gareng iki. Ya, Lintang Asmara Mas. Kok Mbah Lurah Mbak kita. Lurah. Suaranya bagus Mbak Lurah. Suaranya bagus. Derek ajar Mas Dalang menika. Nek niki ora ajar niki pun profesional nek niki. Kula malah dadi kaget Pak niki wau. Piye? Dan aku yo ngumun. Mbah Lurah kok suarane Oh, apik. piye to? Nyanyine Ibu Lurah menika yang ngajari. suwantene. Waduh. Boleh saya tanya Pak Lurah? Sopi. Kok nembange saged apik? Biasanya karaoke-ne ten pundi? Teng luar panggung emang nggih. TikTok. Aduh. Bu Lurah juga mau nyanyi? Alhamdulillah. Oh, Bu Lurah. Oh, Bu pakai Lurah. bapak mawon. Oh, Oke. nggih. Matur suwun Bu Lurah.
Pak. Sampun Dongane dampingi. Bapak sehat jasmani, Amin. rohani, awet Amin. gagah, Nggih, awet kuat, nggih. awet momong masyarakat. Amin, amin. Amin. Membawa mengantarkan masyarakat semakin maju dan sejahtera. Tetap dicintai warga masyarakat Desa Amin. Singkil. Amin. Amin. Nggih. Nggih. Nggih, mboten langkung matur sembah nuwun dumateng para rawuh sedaya. Nggih. Nyuwun pangestu mugi-mugi napa ingkang dados hajatipun masyarakat Desa Singkil bersih desa menika dipun ijabahi Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin. Matur sembah nuwun Mas Dalang. Nggih. Pak Camat tasih lenggah. Wonten. Nggih. Bapak Dewan tasih lenggah Pak Pak Dewan Dewan. taksih. Pak Camat dan Pak Dewan Mas Gareng. Nggih. Manut jenjen. Eh, bareng ya, bareng. Pak Camat taksih lenggah. Pak Camat. Bapak Camat. Oh, Pak ngeten. Camat Rumiyin. Nggih, Pak Camat Rumiyin. Ngestaken dawuh jenjen. Nggih. Monggo Pak Camat, Monggo, sepeke monggo. petalaman ya. Camat kita tampil ke depan. Monggo Pak Camat. Wilujeng dalu Pak Camat. Wilujeng dalu Bapak Gareng. Oh, Nggih. Cek, Pak Tony, sehat selalu Pak Tony. Alhamdulillah. Saya hafal. Dan Wis hafal lho. hafal toh Mas Gareng iki. Asring kepanggih Pak. Iya, Pak Tony. Dan Pak Camat nggih tasih timur, Pak Lurah nggih tasih timur. Alhamdulillah. Monggo Pak Camat paring dawuh, monggo paring dawuh. Kados pundi Bapak? Sekedhik nyuwun pangapunten. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ingkang hormati Bapak-bapak anggota DPRD Kabupaten Ponorogo, Nggih. wonten Bapak Mahfud, wonten Bapak Eko, matur Nggih. sembah nuwun rahipun. Ingkang kula hormati Pak Kapolsek Paden Ramil, Nggih. Pak Lurah Sohibu, Bapak-bapak Kepala Desa Sekabupaten Ponorogo ingkang rawuh. Masih mboten 308 tapi menika perwakilan kecamatan. Alhamdulillah. Wonten Nggih. Selaung nggih wonten Pundi Balong. Bapak-bapak ibu-ibu para sepuh pinesepuh aja sepuh ingkang rawuh sedaya kemawon alhamdulillah wonten dalu menika saged magem pamanunggal wonten balai desa Singkil kanthi sehat wilujeng mboten wonten alangan setunggal menapa. Amin. Pak Gurin Weh, Pak Camat menyapa Pak Nggurin. artisnya. Ponorogo niku nggih wonten Ponorogo. pundi mawon niku sami tepang kalian Nggurin. Ah, Nggih, alhamdulillah wonten dalu menika saged mangayu bagya menapa acara syukuran PTSL nggih. kalian bersih desa Singkil. Nggih, mugi-mugi kanthi sertifikat ingkang sampun dipun tampi menika saged bermanfaat. Manfaatipun paling boten wonten kalih Pak Lurah. Nggih. Setunggal menika memberikan kepastian hukum hak milik atas tanah ingkang dipun gadahi. Ingkang nomor kalih sertifikat menika mangke saged enggal di sekolah nih. Ngoten nggih. Nggih. Monggo dipun lajengaken mugi-mugi acaranipun saged lancar. Amin. Ngantos paripurna. Amin. Acara-acara menika mangke ndadosaken Singkil lebih baik lagi, lebih maju lagi sesuai dengan napa niku mutunya Desa Singkil, Singkil juara. Amin. Nggih, Amin. makaten Allahumma kemawon amin. billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih, nggih. Monggo. Niki Boten Pak anu, Camat Pak Boten nembang. boten Kersa paring nembang. berkah tetembangan. Lagune niki wae sampun diambil alih Pak Lurah. Oh. Kula mboten hafal malih, kula tak Lintune malih. nyawer mawon. Niku malah sing penting nggih, niku sing Lah, penting nggih. nggih pokoke nggih ngoten niku. Ah, sing dinteni garing. Matur sembah nuwun Pak Camat. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli. Ora lokak ning tambah kebak balala. Saestu. Kula mundu piye Mas Gareng? Niki saking Pak Camat. Lah, nggih. Piyantunipun Kula pripun, boten Mbak Lala? kersa nembang namung nyangoni. Pripun Pak Lurah? Lah nggih, kula kedah pripun niki? Lah nggih kula nderek jenengan mawon. Ya lah nggih, upami Pak Camat nggih ngeten iki nek jenengan nggih mohon Carane maaf. ngelingke iki ngene lho. Nduk. Pripun Piye? carane Pak De? Niki wau peparing saking Pak Camat. Nggih. Boten sekedhik kathah sanget. Heeh. Didongake dadi amale Pak Camat. Heeh. Dadi ganjarane dicatet karo malaikat sok ben swarga jajar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Pak Amin. Lurah, Bu Lurah pengen teng swarga mboten? Amin. Nggih. Pun kula wakilne Bu Lurah nggih nggih. Siap Mas Gareng nggih. Lurah minangka ATM saking Pak Lurah matur sembah nuwun Bu. Nah,
Ngakali lurah gampang. Allahumma sholli ala Muhammad. Siap, Reng. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Tekan kene pura. Sampun cekap, Bu. Allahumma Nggih, Bu. Matur sholli sembah ala nuwun. Muhammad. Bu Lurah kalian Pak Lurah. Sampun cekap nggih, Bu. Matur sembah nuwun. Mugi berkah barokah. Allahumma sholli ala Muhammad. Selawat kok karo nangis lho. Kok iso. Sampun, waduh Bu Lurah niku Pak Dalang. Nggih. Lah nggih. Mbak Limbun. Heeh, Bu nggih. Lurah menika piyantunipun luar biasa. Luar biasa. Meneng kok aku ki lagi dalam rangka kok iki Lho, meneng. dereng kok tak kira pun lho. Allahumma sholli ala Muhammad. Selawat karo nangis ya garing. Ya Sembah dana, nuwun lho, Bu. ya dana, ya dana, dana. Piro dana. Matur suwun Mbak Lurah. Bu, matur suwun. Nggih. Mugi-mugi berkah barokah Mbak Lurah, saha Bu Lurah, panjang umur, murah rezeki, sehat jasmani dan rohani, amin. Allahumma amin. Malaikate dadi ganjarane swarga jajar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Waduh, lah tak kira sampean mau ki pun to Pak De ki, tibake ki wangel ngono to. Pak Lurah 100, Betul. Pak Camat 50, 50. Swarga diambil alih Pak Lurah. Yo ora to. ya. Loh, Pak Camat ki yo tetep ning swarga. tetep ning swarga to. Tapi ning emper nek udan ketrocoan ngono. Wow, Pak De gareng ki. Pak Toni. Kula nek karo Pak Toni ki wis kaya anak kok, Pak. Obah koncone. Wis tenan. Lah nggih, Nek kalih waduh. Pak Toni ki. Genti Bapak Dewan kita, Bapak Dewan kita sing rawuh. Allahumma sholli ala. Mereka wonten Pak Mahfud tuwen Pak Pak Eko. Eko. Ya, pepunten kula Bapak Mahfud kalian Pak Eko serpeke mentarapan Mas, ya. Monggo, Bapak. Doaku mboten kepangke kali Pak Dewan niki. Dewan kita dari Dapil 5 Ponorogo. Moga-moga Pak Mahfud. Alhamdulillah. Wilujeng dalu Pak Mahfud. Pak Dalang. Pak Eko mboten tindak niku. Oh, monggo Pak Eko. Pak Eko monggo. Pak Eko. Wah, serpeke mataraman Pak Eko ya. Kaya pengen dhewe ning dhuwur. Pisan. Ya, alhamdulillah. Wilujeng rawuh, wilujeng dalu Pak Eko. Nggih. Pak Eko kalian Pak Mahfud. Nggih, Pak Eko kalian Bu Sampun Mahfud. jumeneng Nggih, gagah nggih. wonten panggung. Piye Mas Alhamdulillah. Gareng? Nggih, nggih. Rasa nglem biasa. Mboten, Pak. Kita kan kancanya. Kok apa to Pak Mahfud biasa. Nggih. Ngene iki lak ya wis kaya lha ya Pak ya. Wong wis ana sing paring tulodo lak ya ngono. Ketoke kok plek temen to. Pripun lho. Nek kalih Pak Camat, Pak Lurah, Pak Dewan iki aja dianggep jarake adoh ning malah kudu semakin dekat. Oh ngono ya? Nah, bahkan harus lekat. Mm-mm. Lagi ngoten Pak Eko, Pak Mahfud. Lah nggih. Pak Dalang. Nggih, monggo paring dawuh riyen. Nggih. Wedale sampun dadu. Nggih, nggih monggo. Niki kula kalih Pak Eko namung nderek ndedonga Nggih. ngaturaken selamat dumateng Pak Lurah, Aten. kanca-kanca perangkat dan masyarakat desa Singkil Nggih. ingkang sampun ngawontenaken bersih desa mulai wingi wonten pengajian dalu niki Wayangan. Nggih. Mugi-mugi saestu desa Singkil dados desa ingkang ayem, tentrem, Amin. guyub, rukun, Amin. aman lan tertib. Amin Allahumma amin. Dipun tebihaken sedaya balak lan bencana. Amin. Dipun celakaken kawilujengan kabagaswara sedaya masyarakatipun lesantun ngatos mangke sak lami-laminipun. Amin. Desane dadi desa baldatun thayyibatun warobun wa. Amin. Nggih, nggih, nggih. Mboten nyanyi, sing nyanyi Mbak Lala, Pak Eko sing nyawer. Dijokne kancane. Kula sing mangke. Oh nggih, nggih, nggih. Nggih.
Sing Nggih. sambutan Pak Mahfud, Heeh. sing nyanyi Pak Eko, kula sing ndongake. Nah, ngono alah. Monggo Pak. Kados pundi Pak Eko? Nggih, monggo Mbak Lala. Nggih. Lagune napa niki? Pak Mahfud nyuwun tulung Nggih. dinyanyikan. Oh, Nggih. nggih. Napa Pak Eko? Lagune kula tak nyuwun, Mbak. Nggih. Nggih. Apa lagu desa ku bangun desa. Oh, bangun Nggih. desa. Pun mangke nggih. kula ngrungokne ing mriku panjenengan sing nyanyi, nggih. Uangnya sakjane wis sembarang pokoke ya lah. Ya nggih, pokoke sembarang ngoten mawon nggih. Nggih, pun. Nggih. Pun, Nggih. matur sembahan, matur sembahan. Nggih, Pun. nggih, Saking nggih, mawon, nggih. nggih. Matur suwun Pak Mahfud. Ngaten gandeng seniwati kathah sanget. Nggih. Nggih niki kalih sinten ingkang dipun anu Heeh. aturi. Heeh. Nggih. Kur mawon ya. Matur sembah Nggih. nuwun Bapak Dewan. Nggih, nggih. Matur suwun Pak Mahfud. Tembange bersih Pak desa. Eko matur suwun. Napa nggih bangun desa napa bersih desa? Monggo Mbak Pur. Yaut. Ya. Ae. Hei. Minangkani dawuh Mbak Lala Mas Gareng, dawuh saking Bapak Dewan kita panjenenganipun Bapak Mahfud kalian Bapak Eko nyuwun bangun desa. Catetane lagi ketemu kok, Pak. Nggih. Bangun desa niku kathah sing pundi. Saking okae lagu. Lah. Apa bangun desa dhewe kuwi ana pirang-pirang lagu. Nggih. Ning nyatane dengan usaha yang keras bisa selesai dengan selamat. Nggih. Mas Gareng, Nun. Ketua Pokmas PTSL panjenenganipun Mbah Guru Dianto iki kudu munggah ning panggung. Monggo sarepake mentaraman, yuk. Monggo Bapak. Ketua Pokmas PTSL Mudi Makmur Desa Singkil. Panjenenganipun Mbah Guru Dianto SPD. Monggo Bapak Dianto. Monggo Pak Guru. Oh. Monggo Pak Guru. Monggo. Monggo.
Alhamdulillah. Haji. Alhamdulillah. Duh, aku mboten Nggih, kepanggih nggih. kalian Pak Haji niki Mas Gareng. Nggih. Bapak Ketua Pok Mas PTSL Ngudi Makmur. PTSL. Desa Singkil. Majeluk haji. Nggih, Pak Dianto. Nggih. Nggih. Wilujeng dalu Mas Dalang. Wilujeng dalu Mbah Guru, nggih. Alhamdulillah sugeng rawuh, sugeng Nggih. marya mugi-mugi lestantun ngantos mangke purnanipun adicara. Amin. Nuwun sewu kula wonten iki mboten badhe nembang awit Nggih. kalih Pak Guru kula awit taun 2019 kowe ora kenek klowak klawuk. Klowak panggung. Klowak Klowak klawuk. Klowak Oh nggih nggih. Oh, berarti nek teng mriki niku klowak klawuk, Pak De. Nggih, wadhe nek ning Semarang aku gak ngerti ya. Oh anu Nggih. ora Niki mah entuk. ngaten Mbak Lala. Nggih. Kula mengke nyuwun tulung. Kula nyuwun gending utawa langgam podang kuning. Podang kuning. Ingkang badhe kula kirim teng Malaysia. Oh. Awit niki wau Ah, ah. nyetrimin wonten mriku. Wah, kuatah sanget Mm-mm. ingkang. Malaysia sinten Pak? Malaysia naminipun Pak Seger utawi Yetno. Nyuwun Oh, ngeten. kintunan langgam podang kuning. Nggih. Oh, tanggane kanca kula Pak. Lah, leres. Nggih. Sampeyan yo ning kono ndek tangga to? Upin-ipin. Nah, leres niku mengke kula nyuwun dibawani. Siap. Nggih, mangke panjenengan sinerusne. Injih. Kula tak titik ngono buka. Nggih, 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 Jenengan nggih. mawon ingkang nelasaken. Nggih syarat, nggih. Siap, siap nggih nggih. Monggo Mbah Guru. Nuwun sewu nggih. Nggih. Nadyan wujud mung paksi agawe taline bronto alus manis merak ati wis suwe nggon kula lono golek isi podang jenar Nggih. iba bunga ing atiku bisa kena kanggo tombo. Ya, suarane isih bagus Mbak Lala. Saderengipun kula ajengaken kula pesen dateng sebagai ketua Pak Mas. Nggih. Kula matur sembah nuwun kepada semua pihak yang telah membantu pelaksanaan PTSL Ngudi Luhur Desa Singkil. Desa Singkil, nggih. Namung pesen kula dateng warga ingkang sampun nampi sejumlah 685 niku sasampunipun tampi dipun openi sapi, pun ngantos rusak pangan rayap dan sebagainya nggih. Betul, Kedah nggih. dipun jagi awit leh golek yo angel tenan. Siap. Nek pengen aman pinya simpen wonten BRI mawon. Ngerti kan kados Mas. Garing Kaya kula. garing. Carane padha. Luwih aman Nggih, tur aman, nggih. manfaat ngerti. Ingat, kan? nggih. Nggih. Kula kinten ngaten selama saya melaksanakan kegiatan menjalankan apa ya tugas niku kathah kelepatan katakanlah mungkin pas arep-arepan rodok nesu dan sebagainya mergo jibek nggih. Kula nyuwun pangapunten mugi-mugi Nggih. sedaya malih panjenengan sedaya saged nampi menapa ingkang dados hak panjenengan sesuai kalian badan hukum ingkang dipun ngedahaken Pak Gareng Kelwau. Ngaten. Kula ngaten mangke podang punipun Nggih. kula nyuwun panjenengan Mbak Lala Nggih, Pak. iso paring dawuh. Nggih, matur suwun Mbak Guru. Siap. Dan iki kula tak nuwunin. Nggih. Nggih, nggih, Siap, matur Mas, nuwun, sembah Pak. nuwun. Matur suwun Mbah Guru Dianto. Nggih, Mbak Dianto, Mbah Ketua. Limbun. Nggih. Kirang prayogi menika seniwati kathah sanget. Mbok Ya. pilih sinten ingkang Nduk Dewi karo Nduk Utari. dipun Ayo, Nduk. jumenengaken. Tampil berdua. Monggo. Ya gini. Nggih. Pak, Podang kuning. Alon-alon, alon-alon. Ah. Tiket swarga. Nah, yang ngono. Ini, ora kok dungane to, Pak De?
Tunganono Pak De. Ya sak dongane Pak Wedianto sehat awet ngomong anak putu. Amin, amin. Wis pokoke awet ditresnani masyarakat nih. Amin. Matur suwun Pak Wedianto. Kaya sapa wae dadak ngene. Pira-pira. Oh iya nggih. Niki berdua nggih Mbak Limbo. Nggih, berdua. Sehat selalu ya Pak. Nggih. Nggih. Pedang kuning. Ya. Matur nuwun Bapak. Katur panjenenganipun Bu Farida sing isih nyimak ana ing Dubai sekeluarga, Mbah Deni Gondik, Pak Sukatno Gondik, Mbah Slamet Gondik, ya kanca-kanca yang dari Sampit bengi iki sing hadir. Ya ayo pedang kuning diaturke. Uga pedang kuning kula aturke nggo Mas Tarno Tania Jaya. Oke.
minangkani dawuh saking pepunden Mas Gareng. Sih saking ketua Pok Mas Desa Singkil, Mudi Makmur. PTSL. Heeh.